Nyekel mik Mas Gading. Pokoke rasa isin-isin. Nggih, Mbak. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Mbiyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, mbiyen ya melu. Mbak Lintang karo mbiyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang karo sesuk iso dadi judune anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Ya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Mas. manut. Heeh, lagunya dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ra nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Le omong-omongan nek saya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. Oke. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Saking saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir Ah. dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes. Tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi Ini saka juga. sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi? Iki Untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi Iku- kapal api. Nggih, Wah, iki kesane jenengan mboten ngantuk niku Aung, seminggu. iki sing penting duitnya tak cukup, kopine mongso borong. Tak ngono. Nyo, kopine nyo. Ada lagi Bapak. Heeh. Oh ya terima Nggih, kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Wi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ya, Ayo didepke rono ben disut. pegang Mas. Ya. Oh, kualik Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang terima Pawukir kok. kasih. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Nggih. terima kasih banyak. nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoknya matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah kan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Olah nggih. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai Inte lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Pripun lah iki Aku emang digandeng ini manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya, kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Saya Ben karo wangi, dituntun Mas. Nggih, Bapak. mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai Inte bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang ning nang alon sithik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, Nggih. sing romantis lho. Yo, sampai Inte. Cek Mas, ini lho. Kadang iki Oh, aku kan
Mas jenengan mboten dikirimi to Mas kalih Ki Geter niki wau. Wis tak kirimi iku sik tak terang dhisik karang yo maklum le gawe agi mau. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak terang tak dang den. Mas kendang. Malah mencap-mencap. Ki piye to Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak? Apa? Bedanya bintang sama lintang. Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun.
mau sida duet ora iki? Sida, Mbak. Oh, sida ya. Sida. Jawa Timur kabeh. Rasa nganggo bawana panjenengan Langsung. nembang Grajakan Banyuwangi. Anakku Gading ben munggah kene mengko terus mbajutke wayange. Siap. Yo, Grajakan Banyuwangi, Lintang Kairo, Anting Lambarsih, monggo. Yo Mas Gading.
iku, Mbak. Ala apa rendang nyanyi mau? Aku wis kok wis janji-janji weling kok. Medhat ras sing tias. Kele. Napa? Sik nyaron kele. Napa sing nyaran? Bringas. Wah, pengen kowe, Mas. Ben kayak dhewe ta. Mergo nganu kok ya Mbak Lintang. Nggih, pripun? Grup karawitan semene kae iki. Nggih. Sing durung rabi ya ming sing nyaron kae. Wah, sing niku. Nggih. Cek Joko no Mas jenengan. Sing 13 tahun. Piye? 13 tahun. Oh, seumuran. Nimas ingsun prasapa ayo Ora kok. Yo. sinek senan bumi langit tangi sing tias nganteni badang Ya, iki bawane wis dijen karo Mbak Lintang. Tembange mengko gentenan lho iki. Pon Lagi. Mas Gading full mawon. Kowe. Apa jenenge? Duet. Angko Tembangnya. bayarannya dibagi lur lho, Mas. Ayo iki sawerane iki lho. Hah? Piro? Sawerane iki pokoke aku sembuh saka Kowe mau 500 kae, dititipke Mas. Mas Agus sak kowe mau. Dihitung sik. Dileki. Ayo dibukane celuk Mas Gading. Ya Neng. Ayo Mas Gading. Yo. Ngantuk aku kuwi. Ngantuk banget aku. Lah yo. Semula Jere kangen Mbak San tekan kene ngantuk iki piye to, Mas? Surang ngantuk ya. Lah, Kok kowe kok mau gimmick. ngapal, ya. Gimmick acting. Boyokku loro ya. Iya to? Piye to jane iki? Yo. Tapi cuti apa piye, Mas? Loh, kok mapan ki piye to? Yo. Nyanyi, Mas. Ya Neng. Kuwi to. Ya Neng tawang. Lintang wong bagus nganteni tekamu barang mega ing angkasa kang mas sontakonake pawartamu
pisan wae Mas terus suwuk. Ya, yo. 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 Apa diling-eling cakepane. Kandhani Mbak Lintang. Yening tawang. Yeneng tawang ono lintang. Nadane, Pak. Cicira cinema patat nonom didipat ngonem semono. Luwih becik lara untun daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wengi ra bisa turu yen awan watu yen mangan amarga tansah betul kowe betul kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu jok guyang-guyu lali anak lali bocah lali wayang lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacut apa pilih murung yen urung aku tak gantung malaria apa malarindu sedina rasane sarindu ning awak marake guru numpak dokar pakuning ulan wong sabar mesti kelakon sabar mesti kelakon aduh bapak lah aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias Yo. kadung entek sawah entek ke kampung yo tasaran kalian warga laras warga laras bersama Geter Entertainment. Ayo Mas.
teko sik. Oke. Sik to Mas, kok Wah, kesusu jane nyapa. menggah aku ya Oh, musuh Mbak nggih. Anting. Tak imbangi kok Kang Mas. Oke. Aduh bapak lah aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan iko paring pitulung iwak cucut mlebu ning kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung ya Sampun. Kawi kena mastu silat miring wang jagat karono sirang tondo kawi sisaning bisono sono sinawung langan mulopes masil stantun lampaing budo jinantur tutur kate lotu-lotulat mring labden paradyo Winorsita ngumpama parang meniskara karna Gyatumi ing jaman purwa
Wisuda traingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangya tekap wasananing Gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang mringkata. Purwakaning caritara linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu suraosa yen linaras saya karaos mulat sari rohang rasa wani roing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngila kaca cara wis dinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning wakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran wayang ringgit Purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kudrating kang kawasa sariratri angit tribawana purwaing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembuh. Teman dadya wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetekulan tanger tumangkar gesine rambun Jawa pating grembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brana yang brontoya dadya bebranaan kang tanpa wicalan. Janmu menungso tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi. Negari-negaripun dita ingkang kaeka adi dasa Purwa eka marang sawija diri nuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra Raja sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yakti ingkang sinebat negari Hastinapura ya Liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastinakarna duk ing nguni ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepaing ngeduk kunaning kana kinarya kedatung ing Dwi Panggo. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Wana gungembanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumerah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamunta tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing Wadawinada anane amung sarwi samat jinamat dan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tununggal negari pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah budi daya kuncaraning bangsa leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng semet dine manteng pangestine ingkang ginanda muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana sabenari tiwanci hanggung gumrengeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung dadi ora harja saisining praja Ngastina. Senadyan para Narakesma padha tentrem atine samya atul miyang telaten nggih nyulah pasidan temah bumi cengkar dadya subur lemah grasak dadya mawur wekasan Pura wetu wuwuh matikel-tikel mahanani muraing sandang boga ing negari Ngastina. Labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padang jagate
Dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring Mancapraja. Pramila Datarama mokal lamun akeh para ratu mancanegari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliruduta agung minangka tandha Sri Sutresna. Lah sinentawa ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina, dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadakaken wananga jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Kurupati, Destra Rastratmaja, Anggendari Suta, ya Sang Tri Mamangsah. Dasar Nalendra kondang ing rat berbudi berbondo remen anggeganjar kawula wisuda nanging kirang mersudi ing tata krami kadang 100 tan kang nyantana den ugung kasenengane marma sagung prakadang sami kaduk adigang adiguna yen to ginunggunga lelabing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedote sinegek kang murweng kawi nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata lenggah dampar gentuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna lemek babut perang medan ginanda wida ing sebat kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuh menika warnanira sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Tri Gantalpati. Kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni mengkaraken nenggahnya pendhita ing saka 5 peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina munjanganing ngering praja madanani saguning janggan wawasi telatah saka 5 dene tetindhing para wadya pisowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang kura miwasentana mantri bupati nayakaning praja hander blabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi maneka busanane wadya tinon saking mandra kadi panjraing puspita horeg sowane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten. Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung dada nama mokal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening sang nata ing Astina. Ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan sang nata daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas paring diri ingkang dereng kawedharing lisan. Sekar
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Sebak puspiteng udyana yang pancrah sarwa rukma renggeng maneh narawata ana Prabanyo sumirat kenyaring teca liwaran ler kilat sisiring tadet wimbuh kekondom winggih katiuping maruta Hondo sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat nuwun wangke paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali pangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina pawan kula noknon inggih awit mundi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhune wajib boten wonten ingkang anglirwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata
Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwuh ing boga wastra nirsa sakit Brastaweri tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widadara meksa prajaning Sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma keprabaning Sun pakaryan ingkang mekaten lestarikna Paman. Inggih. Inggih ngestakaken dawuh kejawi saking menika ingkang Bapa ngaturaken sumengkeming pangabekti nggih. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Lole Blegodhog monyor-monyor inggih nger sakalangkung tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka 5 kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing Wardaya kacang-canging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayagi katur wonten ngarsanipun anak Prabu kula nok-nok niki. Nggih, Bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Bapa Penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi dadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Bapa Penemban. Inggih, Nger. Sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marah ana ngersanipun Kakang sira Yai wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jigo werkewuh. Inggih matur sembah nuwun Koko Prabu ingkang mekaten sawanipun ingkang rayi ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombonging tas pangestu pun Kakang Tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka dadosna jimat paripih. Bawa Durna pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panji wonten sawening perkawis ingkang saged andadosaken petenging manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring iguh partikel saha nderek ngembat patang aputung ngajeng kumbala kang ruwet. Inggih Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Lan menapa ingkang dadosaken dukitaning galih Ger, mbok bilih saged kawedaring kathah. Sae lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun semedya nelingaken karna manglungaken jangga